ongseng kacang usus karo goreng tempe uyah bawang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina ki diawali dengan adang sega karo nunggoni adangane mateng nenggon kene nyung karo tak goreng tempe uyah bawange. Karo tak nyambi ngerajangi bawang brambang karo lombok digawe ongseng kacange engko. Nenggon kene kacange kek wis tak preteli. Singkat cerita ki tempe wis mateng langsung wae tak angkat. Andang-andang segane nututi mateng langsung wae tak angkat sekalian. Tak lanjutake karo numis bawang brambange digawe ongsenge engko ditumis nganti mateng. Mbasa wis mateng disusulake karo rajangan lomboke. Ditumis nganti layu, mbasa wis layu ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Uyah, gula karo mijine dijegurake sekalian, ditambahi karo kecap sak cukupe wae, diaduk-aduk, kacange dijegurake terus diaduk-aduk dinteni nganti nyresep nganti sat. Mbasa wis nyresep wis sat dicek rasa nek wis mantep dintas. Nah, ki nyong wis matengan kabeh dulur. Ya wis ya nyong wis matengan, tak sarapan dingin, tak pamit, tak bareng.